Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadah salat Bismillahirrahmanirrahim. Fa'alam maka wurasa qasilakan nakul liman lam yah wa lam yafahadu lahu syaikhun yursiduhu ilal khuruji an hadhihi sifat wa huwa asilillah fa'alam lan wurasibu anna kulli satu manusia pun satu malam yattakhid sapa mereka orang Arab sapa wong ya syaikhun ing guru yursidu amri nuduake ilal muluci saking metune an dari sifat syahi'i ila biro sifat bahwa asin lillah maka itu wong maksiat marang Allah wa rasulih ila putusane maksudnya tadi saben wong sing ngaku Islam ya kowe kudu ngalap guru sing dimaksud temleki secara khusus ya guru sing bisa nuduhaken pira-pira penyakit yang hati. Nah niki isi perlu penjelasan secara teori bisa dipelajari. Penyakit hati niku sing dicacat namanya sifat-sifat sing madmumah. Lah perkara penyakit niku sebab teorine wonten penyakit menurut para ulama ahli hakikat niki sing berbahaya bagi seorang manusia. Sebab alasannya apa? Quran. Penyakit hati niku tersirat wonten baipun Allah. Saderenge niki ra inggil keterangan fi qulubihim maradun niku Quran. Sajerone ngati menungsa niki enten penyakit berdasare niku. Ya. Ada penyakit yang pada dasarnya ini sangat membahayakan bagi manusia yang masih hidup maupun besok di hari kiamat. Jadi proses berbahaya sebab berbahaya neuripe sebab anak penyakit hati niku sing dimaksud. Mulane kudu wajib ngerti. Nah, penyakit sing dipun maksud niku ora teoritis. Tegese ora mung cukup diwaca. Kaya niku kula wangsuli dudu teori yang akeh-akeh wong bukune pun enten kitabe wonten. Oh iya ki hasud penyakit hati. Kan boten no? Teorine pun enten. Terus gorok penyakit hati. Niki pun wonten tulisannya bisa dibaca. Oh niku. Yen pun nuduhaken teorine tok niku boten sing dikarenan niku boten. Jadi sing dikarenan wajib niki ora dudu teori ini yang teori ini sabun kok bisa. Oh iya penyakit hati syirik. Sebab mana tulisannya dibaca bisa. Sing dikarepaken niki fa'ilan kan ngakul malam yadakul syaikhon. Wajib oleh ngalap sebab yang orang termasuk maksiat marang Allah dan Rasulullah. Berarti maksiat marang Allah salah kuasa kan bakal nyaman uripe matine. Sebab Quran fi qulubihim maradun. Ya, sehingga wis kena penyakit sebab orang bisa merasakan hasilane penyakit hati bisa dirasakan. Coba wong hasud rasane piye sih?
Yen umpama ana wong penyakitnya gatal bisa dirasakan, tapi penyakit hasud dirasakan bisa. Jadi wong hasud merasakan hasud boten sih? Ya, niki sing ora bisa dipahami. Niku gorok rasanya wong gorok kepripun niku? Apa kerasa sakit? Boten. Wong gorok kepripun sakit beli sebab malah gorok nyaman. Nyaman, enak kok gorok itu. Khianat, ya enak. Angger ngerti susah orang khianat kok. Niki sing bangkit konservatif penyakit sing berbahaya sebab ketika orang sudah terkena penyakit hati tidak mau melakukan sesuatu ya di dalam usaha penyembuhan dan ini berbahaya. Nah, sehingga ayat terus wau ngendikanipun wa ammal ladzina fi qulubihim nang sadurunge niki sareng dasari dalu sing sebab dene wajib sampai wong mau dianggap maksiat marang Allah sebab membahayakan. Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa dipun sebut wa matu wa hum kafirun, mati kekafiran. Berarti kan orang enak. Niki boten nate dipikir termasuk wong sing alim. Sebab apa? Niki kula saged ngerti ya, padahal yen aku iso ngerti. Ria ora oleh, tapi ria kok lah. Lah primen kuwi bisa ngene aku. Lah niki sing jelas ae ilmune. Niku wong sing wis ahli, fasalu ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Ki wong spesifik. Teori ngerti, prakteknya ngerti. Oh iya. Nek kula membaca riwayat-riwayat seseorang di bidang masalah ilmu niki, kula nate cerita nang siji sejarah riwayate Tarikhul Auliya. Niku pirang-pirang. Antara lain muridnya Hasan Basri Abu Ammar. Niku ya, sehingga ketika ada seseorang muridnya Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku koyo niku ya 20 tahun bene konangan penyakit. Coba kalau tak tes karo panjenengan murid Abu Yazid barang ngaji niku ngaku berarti bene kon. Iya ya. Gimana sih? Berarti selama 20 tahun orang coba kalau pakai bisanya bene konangan wujudnya apa kalau niki nang kita orang nang ngomongan mari konangan. Enak baik barang-barang ngaji terus mbek takon. Mari sinten? Abu Yazid. Oh berarti kula niki boten enten apa-apa nese. Ki berarti kan beda kerasa. Teori ini wis 20 tahun dheweke ben ngrasakna duwe penyakit. Niki wong sing kaya niki murid Abu Yazid boten saged wong. Yen ora ditulung ora bisa. Malah niki pun sebab wa fasadat hum risak ila isi. Malah tambah ngenyek lho. Niki nak omongan jawaban kaya niki ya Quran maning bina. Betul nih. Kowe tok pendapat wong-wong tarekot tok. Lah niki setan bisa kaya Quran memang kaya niku sih. Coba nek alasane niku panjenengan konsultor aulia memberikan mendefinisikan wajib oleh kaya niku sebabnya apa? Siapapun orangnya, malah kalau tidak percaya kepada ilmu niki dia sudah murtad. Kanjeng Syekh tapi murtad itu. Jadi yang orang ngandel ilmu teori sing dibetok dene ulama ahli hakikat atau ulama tarekot ya ditentang wong mau berarti mati nih dalam keadaan tidak bawa iman. Benar kita bilang sebabnya apa? Nah, Quran mana kan saya jawab. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Dengan wong sing oleh ibadah nglakoni katone ibadah
yang ngaku iman, yang ngaku Islam, yang ibadah ning Allah. Tapi wong piye oleh nglakoni nuruti hawa. Beligerana nuruti Allah. Berarti nyenengna karo awake sing cocok karo nafsu hawa. Bisikan ini susah dirasakan. Sebab saka pintere setan nggo ngacurna wong piye. Sing dimaksud wong piye napa? Wong sing nuruti maksudnya kaya wae ngaji memang aja nanti nggawa pikiran manangko nyambung. Jadi cara maknane wae jare Kanjeng Syekh dadi wajib wong sing nuruti dawuh Quran fara'aita manit laqad ilahu hawa. Jadi nek wong wis kejebak ya ilmu ne saka oleh alus sing hawa berarti nuruti hawa nafsu. Lagi primen nuruti hawa nafsu. Ya, sing nyenengna sampai sing walaupun sebab wajib sing ngerti iki wong sing ahli. Sing ora ahli orang ahli. Sing ahli siapa? Mursyid. Mulanya sebab muncul oleh kaya niku wata berakhir sadi ini manut maring petunjuke guru sebab niki wong sing wis ahli dudu ngono kowe tak apa dadi guru mendi turuti niki salamane kalus guru niku ngertos dadi ngomonge lancar wong nyong lakoni kowe tau li-li men murid nurut lha niki kula lakoni lagi nyinggung wong iki. Oh iya, mulanya kalau kan ada cerita wakil dulu, wis nyomro mana-mana. Total, apa baik sing dipadawakan abang termasuk masalah apa mau berdebat. Niku dasi zamannya sehat, ya sekitar tahun ya masa politik waktu itu. Wow, niki singkat rasanya kalau. Jadi walaupun beliau duduk sana dia kula temani ya nyambung biasa, tapi jerone niku lagi niki nembe paham kula. Dadi maune dia kacau. Niku dadi muncul sebab nenek niku contoh sing kaya wajib sebab guru toreko tawe mursyid ngerti perjalanane. Oh iya, ya berarti bocah kena penyakit carane pakai kula tapi wis dia perasaan kula ning nafsire sadar jadi kayak dokter ngladeni pasien kaya niku iya ya kalau perlu ibaratnya ana wong penyakit ya niku kudune ya turu diambil spesifik bukan guling tangane talen sikile baru belayu yang diambilnya digawa sampai tahu orang penyakit leleng kayak gitu nanti leleng takon lu sakitnya apa jadi ini wong itu gelelengannya kayak bayi anak dong-dongnya jadi terus sikile terus jadi ini terus lagi sakit terus ini ku sakit apa sih niku dudu penyakit koran, dudu wongan babaran tuh. Penyakit sing niku penyakit. Maksudnya apa? Dadi nek kita. Dol nolak, nyok ditaleni, dol pribe. Kira-kira kaya niku lho. Jadi pada kula panjenengan ningali syariat lahiriah ana wong sakit dokter spesifik nambani. Nah itu antara cara nambane apa? Suntik cara ilmu lahir ya obat tenang. Ya. Niku karepe syariat koyo niku dalam rangka penyembuhan. Lah kira-kira nek kula gambaraken maring kula panjenengan bisa gambarna beli. Kira-kira nyong panjenengan pasien sing cerengkeng apa penyakit? Cerengkeng. Apa kudune tak genana ya. Masa nyambung enggak? Yen ora tak genana. Niki kula nggak ada awake kula. Yen kula kaya niki jare sampean pripun sampean delena?
ana wong dirut la tegikir sampai suntik cuma napa supaya tenang sehingga datang turu les nyompan takon tindakan dokter niki untuk penyembuhan sampai terus sampai ngomongin dokternya beli sampai si maras ngomongin beli boten niku kabeh sebab oleh kula panjenengan dasare ilmu. Ya enggak mari ya kaya. Lah wong begitu juga penyakit ibaratnya yang menyangkut gawe Quran. Wow, ing dalam oleh Gusti Allah mampun dawuh wa amal ladzina fi qulubihim maradun fazadahum rijsan ila rijihim wa matu. Wa kafirun. Sangat membaik. Jika kadang-kadang terjadi prosesi seperti itu penyembuhan, mulanya aja salah paham. Jadi ruhani yang semacam kita ini kira-kira termasuk kategori orang yang bagaimana? Apa kaya wong sing gelem, apa kaya wong sing dirut? Sing dirut ora gelem, aja nyong nyong, malah ngomong nyong panas kok sing arane nyong edan sapa? Niku kadang-kadang proses. Dan mulanya mau fa'lam berwa ya wau anna kulla min lam alam yadakhil lahu syaikhun mursidu ila huruji saking ilange min hadhihi sifat niki wong ya maka itu bahwa asin lillah maka itu maksiat maring Allah wali rasulihi lan utusane niki genana ilmu. Jadi nek spesifik niki ilmu orang nggo kita tok wong sapa bae kudu ngerti. Nah, sehingga spesifik wong sing lagi belajar niku dipahami bae urung mesti ngandel. Niku pinter setan. Niku. Mulane wilayah kula panjenengan ngerti teorine harus diamalkan. Niki sampai Imam Ghazali dawuh fa idza jadda sahibuha fi sulukihi yen wong padha temen oleh nglakoni dzikir sawise talqin kaya niku wau wata ba irsyadi syekh manut kaya dadi harus diikat niku sebab kita dalam rangka menyembuhan bukan kaya niku. Lalu kan itu diikat oleh dokternya. Waktu irsyadi syekhi. Jadi orang kena diajar nih. Sebab apa? Wow, sing memahami teori ini lan prakteknya. Sebab ngerti roh. Ayo niku. Dan ini wis menjurus banget deh sasaran. Maknanya betul paham. Jadi penjenengan teorinya apa sebab termasuk kategori asim lillah maksiat sebab niku akhirnya diwa mati wa matuhum kafirun sehingga teknis oleh manut sebab mereka mursyid mengetahui teorinya dan prakteknya. Oh, jadi ini ngerti teorinya mau niki usul kita prakteknya bisa nuduna kayak niku. Jadi apapun yang dirasakan teorinya niki bisa diwaca. Prakteknya orang atau yang terkena penyakit niki wow bisa dideteksi. Ya, sebab ketika dia waktu zikir jahar sudah mengandung unsur penyembuhan. Siapapun orangnya itu terkena. Mulane cara teorine nafsu sing nang jero menungsa sing rusak kudu dipahami. Nah, dipahami. Mulane alus roh niku dibagi 7 latifatul qalbi. Siji ana nafsu yaitu pun sebut nafsul hawa. Nomor loro latifatul ruhi niki pun sebab enten nafsu namanya nafsu mulhimah. Nomor 3 anak latifatus sirri. Lah niki pun sebab anak nafsu namanya nafsul mutmainnah. Terus ana maneh wilayah sing nomor 4 ya niku enten latifah namanya latifatul khaufi. Ana wilayah nafsu nang mriki nafsune
tiga. Terus nomor 5 ana wilayah yang halus sehro dipun sebat latifatul akhfa, ana nafsu namine nafsu kamilah. Terus ana wilayah roh sing menyangkut otak, lha niku namine latifatun nafsi. Ana wilayah nafsu hawa, ya. Hawa. Nafsu jiwa. Jadi supaya dipahami, yen nafsu ku jiwa. Yen hawa nafsu hawa sing mempengaruhi jiwa. Nah, mulane sing dibagi loro jiwa manusia itu. Ana nafsu hawa yang dicacat namanya ana jiwa mata orang itu bagus namanya memiliki jiwa yang baik disebut nafsul mahmud. Lah wilayah sing mahmud bagi lah niki yang lima. Betul. Lah ika nang nafsu sing nomor 6 wau ana nafsu amarah. Lah niki sing dicacat. Nomor 7 nafsu wilayah latifah alusero jiwa orang itu memiliki nafsu juga namanya nafsur rodiyah. Jiwa yang rodiyah bahasa Jawane jiwa yang rodiyah, orang yang ridho pada Allah niku wau mempunyai ciri-ciri apa penyakitnya diwaca penjana. Lah itu bisa dideteksi. Ya niku. Lah sehingga wilayah-wilayah nang nomor 1 latifatul qalb niki wilayah digambarna teorine nang kitab niku lah wilayah Nabi Adam. Sebab apa disebut wilayah Nabi Adam nang kena nafsu lamama. Ya, sebab langsung ketemu karo kowe durung lahir menungsa niku wis anak menungsa namine Nabi Adam. Lho kowe langsung perang karo setan iblis. Dadi tahu persis ketipu dening iblis, langsung kena wujudnya waktu ana larangan dahar buah kena. Nah, mulane ada nafsu Nabi Adam, tapi setelah Nabi Adam Gusti Allah menghendaki petunjuk yang lain sampai kepada utusan Allah yang terakhir Nabi Muhammad. Disebut orang yang dipercaya gandani anak putune Adam nikilah ilmune cukup nang Kanjeng Nabi dipun sebat anak nafsu wilayah kamilah. Bab orangnya sempurna. Baik orang baru dibuat seperti Nabi Adam sampai akhir zaman teorinya kalau teorinya ilmune Allah sing digawe ning Kanjeng Nabi. Mulane nangkene ana wilayah nafsu nomor 5. Wilayah baik ditinjau dari ilmunya, teorinya. Yen Nabi Adam kan ilmune mau kae nuding. Durung kaya zaman Kanjeng Nabi urip nang daya. Jadi cara sing dihadapi iblis musuh siarang. Kudune ya terus setan terus sebab durung ana wong sih. Bene Nabi apa ini buat karo ibu. Orang temurun nangganya nuruna putra. Ya mau anak ketok berarti teori di bidang membentuk manusia yang baik iman niku ya ora pati berat ya niku. Mulane kesleo. Ya, wujudnya disebut wilayah Nabi Adam sebab langsung ngadepi iblis. Waktu dadi rasul niku kan beda karo anak-anak. Saiki wah lha niki dhewe wong persiapan untuk menghadapi umat sing bentuke kaya niki ilmu. Wah, sampai teorinya ilmu yang semacam ini Rasulullah tidak pernah diberikan yang lain Isra Mi'raj. Wah, orang tahu wis menuju surga wis kan Nabi. Jadi bukan ada orang debat bisa cerita, wong wis diweruh itu. Jadi saat itu hal-hal yang dimiliki Rasul memang dawai Quran dijamin al-yawma akmaltu lakum dinakum. Dina iki ingsun Allah yang pun agama Islam wasirah Muhammad termasuk ilmu ini. Mulanya wilayah Nabi Muhammad kamilah manusia yang jiwanya sempurna. Supaya dipahami ada nafsu yang namanya nafsu
latifatul akhfa nafsune nafsu kamil. Wongnya sempurna. Tapi yang ana hawa nafsu niku berarti nafsu yang dikuasai setan. Yang ana wong sing orang duwe hawa tapi nafsunya ada, sebab nafsu bukan perbu, supaya bisa bedana. Hawa nafsu berarti jiwa yang ditundukkan nurut karo hawa, namanya hawa nafsu. Tapi yang wong mau nafsune dikuasai oleh Allah, lagi arane wong sing nafsune hasanah. Nah, jadi nafs jiwa, hawa perbuatan yang jelek. Nah, mulane aja campur aduk. Jadi nek kula panjenengan wau manusia yang jiwanya sempurna, Rasul mulane disebut insanul kamil. Lah, mulane nafsune disebut nafsu kamilah. Lah niki sing dikarepna ana wong sing kaya Kanjeng Nabi sapa sahabat. Diwerna ilmune lan lakone. Sehingga Kanjeng Nabi sempurnane terus sahabat ning sore terus nganti mursyid kaya kowe. Ki wis entres ndano. Wis bingung bae. Ya bene anggap niku ana omongan sing ngene. Lah kowe tole ngomong wong torekot. Lah niki termasuk kula jebakan sing kaya niku. Wah. Dadi sebab wong sing sempurna niku Rasul. Nah, dawe Quran al-yauma akmaltu dinaiki ingsun Allah nyempurnake maring sira Muhammad. Ya, ning Kanjeng Nabi urip sing sempurna nggo nuntun manungsa. Jin kabeh niki diurteni diwe ilmune. Nah, niku. Sehingga sawise Kanjeng Nabi sehat juga ada jaminan. Jadi waktu semanten juga wong padha bingung lho kok pribe dulu Allah nuruna. Ya, sehingga dipelopori saat itu oleh sahabat Umar. Aja pada tangisan susah pada baik Nabi Muhammad penuh sekayanya kayak baik. Tapi akhlaknya sing sejen niku sampai koyo. Jadi Rasul itu pangeran, utusan. Sebab beliau itu keluberan sifat yang dimiliki kesempurnaannya sahabat Umar. Pidato para sahabat ngoten sebab ana sebagian sing kaya niku nganggep Kanjeng Nabi Rasul kuwi kaya Allah, kaya pangeran. Nah, niku diingatkan. Sehingga saat itu Kanjeng Nabi sedo pun ilmu sing dikhawatirkan oleh mereka orang-orang yang belum tahu ruhaninya Kanjeng Nabi main jauh. Ya, mulane ini kula persiapannya sudah begitu mantap. Ya. Mulane wau Kanjeng Nabi dawuh ana dawe tuba liman rohani wa amanabi untung wong sing weruh maring ingsun toleh iman. Terus wa tuba liman man rohani wa amanah. Bejak wong sing weruh karo wong sing weruh karo wong sing weruh sebab kok nang wis lanang ora weruh nyong primen. Nah, niku rahasia makna hakikat. Kenapa hadis niki muncul? Lah gua ana wong panurut Kanjeng Nabi, priwo Kanjeng Nabi bisa hidup. Kalau sekarang hidup sudah mendekati hari kiamat, itu gambarkan surat Al-Asr, wis waktu asar. Lah bagaimana kita untuk yakin orang Rasul? Lah niki hal-hal niki dikupas nang ilmu nang toriko. Ya, mulane oleh paham niku ora sebatas mone teori wis talqin tok ora. Hatta mereka profesor doktor kau macam-macam biyen orang nicipi ngamul kaya Imam Ghazali. Ya, sebab aula yumkinul usul. Oh ya orang mungkin oleh ulama wa fi syirik tariq lan rahasiat tariqat la yumkinul usul ilaihi. Orang mungkin amale kita urip bisa tekan ning kersane Allah. Bid'alum kelak ngaji tok ilmu ora bal bintauki niku kudu nganggo roh rasa. Imam Ghazali itu. Sebab beliau sudah merasakan benar bal bintauki wal hali tingkah laku pekerjaannya roh membuktikan wa bintauki wal hali wa tabattul sifat nukar ngijoli sifat sing madmumah jadi mahmudah wujud oleh bodoh natepi oleh lakoni amaliyae.
dibukitna ora cukup nglakoni nyong wis nglakoni ora. Yen yo ora harus kakon nglakoni ya hebat kaya ya. Ana koyo ngono niku. Deleng wong nang rekod makan ngomong. Niku nggo ukuran. Sing nggo ukuran niku menurut Imam Ghazali wal hal. Koyo niku tingkah laku. Wa tabdul sifat. Nah, jadi faktor unsur dua sifat ini hilang. Muncul lain sifat-sifat yang ada yang 5. Wis tulis. Ya niku. Jadi untuk mengukur seseorang di dalam hal amaliyah kita itu menurut Imam Ghazali standare niku wal hali wa tabattul sifat, tingkah laku merubah sikap nopo 2 unsur. Lawama karo amal muncul nafsu yang lain. Sing mardia sing kaya apa ciri-cirine? Manusia yang radiyah seperti apa? Orang yang mutmainah. Lah niki muncul faktor nafsu sing 5 muncul. Ya Allah akbar, batin niku ilmu toriko. Iya. Dengan sendirinya dia. Lah dengan sendirinya. Sebab apa? Ketika terjadi proses yang itu fa idza jatta sahibuha la yumkinul wusulu ilaihi. Ya kecuali menurut Imam Ghazali bitaklim ora cukup, wajib nganggo ilmu tapi ora cukup. Bal bitauqi rasa. Menego wal hal tingkah laku perbuatan yang dari tidak baik menjadi baik. Ya niku. Jadi wis koyo niku watak betul sifat, tukar saka sifat sing kejajat menjadikan mahmudah. Yen wis koyo niku menjadikan oleh zikir temenan sebab ana proses ketika semacam itu watak syahid syahid fi dzikr rabbih wa hamma. Himahnya yang tinggi nanti wa muhayyan min qalbihi. Hidup. Lah itu muncul kehidupan hati sebab zikir sing oleh zikir ditalkin oleh mursyid sing sahih niku otomatis bukan usaha dalam arti ilmunya. Beda ini supaya dipahami. Dia secara otomatis ayat itu. Jadi menukar sifat akibat dari zikir itulah kehendak Allah sebab merubah orang ini mampu zikirnya sebab zikir niku ibaratnya iya kayak cor-coran mancurkan penyakit yang hati. Nah, niku sebab kalimat tauhid bila ilaha illallah wa naru bila syayatinil insi wal jin. Sing jenenge la ilaha illallah tauhid wong arane muwahhid wa nurul lil muwahhid. Lah niki kalimat lillah itu ngacurna ibaratnya genine maring setan. Wa nuru lil muwahhidin lan cahaya obor. Nah, mulanya terapi ini ketika orang berzikir wau, sudah disebab oleh apa? Sifat-sifat sing fi dzikri rabbih niku dadi sebab dzulmatul hukmati peteneng ati dadi ilang. Wal ma'asi syai'an fa syai'a sing maksiate ati mipil. Dadi karepe Allah. Mulane wau murid Syekh Yazid Al-Bustami baru sadar. Dengannya mati fasih terus dah. Boleh mati nuruti hawa terus. Qurannya bisa mana nih, tapi kelakuannya aja. Lah niki niku baru sadar, mulanya tak sako. Saja kula pripun. Nah, dia ngerti teori ini, tapi baru diketahui 20 tahun berikutnya setelah mengikuti pengajiannya Abu Yazid Al-Bustami. Termasuk kula niku. Jadi ketika semacam itu nanti menjadikan proses syai'an wa syai'a wal ma'asi niku sifat maksiat syai'an wa syai'a mimpi. Sehingga menjadikan oleh niku wa talaqqat ketetapan. Lah niki sing netepna Allah. Sawise wong semacam itu prosesnya wa talaqqat ya. Anil roda ini saking piro-piro perkara sing den jajar bil fadha ini kelawan piro-piro keutamaan. Jadi sing maunen Allah
Dadi diganti bagus. Wa takhallat dadi sebab ilang ya sapa sifat-sifat sing den jajak ana roda ili wa ta'ala terisi bil fadail keutamaan isine kebagusan. Niku prosesnya kok kaya niku. Mboten dipaksa ning awake mboten Allah. Dan pengalaman kula niku sing kaya niku dilarang kabeh sing pan berbuat niku hawane males. Wis umpama seneng catur contoh, maunen sarungi catur enak bae. Males lho. Lah masih mereka. Niku. Jadi hal-hal sing kaya niku wau Allah ya tadi wa ta'ala menjadikan ta'ala wa ta'ala anir roda ini hilang saking sifat sing jajat terisi ya wa ta'ala terisi menjadikan dia itu yang salah bil fadil sing akhire iki wong sifat tajali yakin sing jadi koyo iku wah wis merasa bodoh temenan wah wis mlebu langkah ngaku ini ya Allah Gusti moga-moga diampun niku sing koyo niku wae ilang unsur-unsur sing napa mawon dadi sebab penghalang niku ilang ya mulane niku agar wong durung ngrasakna ya sehingga wa talaqat anwaril haq bene ara wa talaqat memberikan makom ini orang ketetapan menurut Allah niku cahaya yang hak kepada orang ini menjadikan orang tersebut fatma inna ila rabbiha tenang sampai niki Quran maning yen wong wis mlebur cahaya keimanan faktor ilahi anak nang wong Allah selalu memberikan petunjuk ya piye sehingga awane perkara sing ado karo Allah dipipil dilarang. Contoh gede cilik ya kita panjenengan saya iki mau nek ora duha biasa-biasa baik lakuane. Saiki karo ora duha eman-eman. Lah wis sing dadi eman-eman kula takon sing sapa? Mboten enten perasaan ditekan bojone kiai ini ya ora. Lah niku muncul dari hati. Kaya niku lho. Lah mulane kok terjadi proses ya. Fatma'inna ila rabbiha wa sakana ilaihi wa radiya anha wa ardoha. Sehingga dia selalu mencari ridhonya Allah dan Allah akan memberikan orang ini ridho. Nah, namanya orang yang masuk kategori nafsunya nafsu mardiyah. Kowe koyo piye? Dadi nang wilayah latifah nafsu mardiyahnya muncul. Niku koyo niku teorine. Lah niki kok ikhwan beli lepat dan loro ilmu ndak pinter niku ora. Sing kula heran. Bisa ya. Wah, angger wong sing wah, insyaallah niku. Jadi nek wis Allah nuduhaken ing dalam faktor-faktor sing koyo niku muncul praktek balik kula mengisor. Nah, niku efek daripada orang pikir. Satu, sawise dipun pahami dilakoni iki cerita wong sing lagi nglakoni. Lagi ikhwan wis gampangane. Nah, mulane kudu ngerti ilmune, dudu terbatas meneng wong repot ilmu teorine. Siapapun. Lah, yen wis niku paham, niku lajeng dibuktekna. Oh iya, men kayake nyung kudune golek guru. Lah itu namanya dia teorinya paham terus menimbulkan keyakinan mencari. Nah, yen wis kaya niku ikhtiare pripensi pengaruh dadi guru wau kudu manut matur oleh wa irsyadi syekhi. Wis tak lakone ya wis dene wajib bae ya. Ora bisa dia jawabnya nang iki kan jawabane. Waktune dikir men dadi sababe mau bener dimen oleh dikir. Nah, zikir niku oleh zikir fayadribul jalalati. Mukulakan artinya mukulakan sekuat jiwa fayadribul jalalati bikuatun nafsi jiwa. Artinya niku sekuat jiwa dirasakna lah
Jadi orang waton kok metu omong suara to. Suara itu lasan untuk nuduhaken roh ngikuti. Pripen waktu rasakna roh lisane menila dirasakna sing sore kudu. Jiwa namanya itu. Niku namanya jiwa. Lisan metu rasa jiwane benar. Niku wau, yen niku durung bisa, wah susah niki. Nah, men benar. Terus ilaha illallah. Nah niki namanya bikuwatin nafs. Terus sampai 965 yang belum bisa terus berjuang. Niki karepe awale pengertian make niki tak balik. Nah, primer ya kan kaya miki apa? Ora usahaken. Lah niki maksudnya emen hasil. Sebab wis talken praktek wis dene ora roba. Lah niki kaya niku maksudnya. Nah, yen wis kaya niku wau punasturaken oleh zikir wau. Sehingga ketika orang bikuwatin nafsi mahdusi ala suwedai kalau sampai terakhir illallah kerasa Allah enang kalau wilayah illallah sampai kepada wilayah sir aja illallah baru nang latifatul qalb belum masuk ke fuad. Jadi ketika illallah kerasa paling lubuk yang paling dalam sehingga terasa sekali. Lah niki baru yang dimaksud oleh bikuwatin nafsi ila suwaidatil qalb. Suwaidah itu telung maring ati sabubari. Nah, yen wis kaya niku dadi sebab oleh zikir hatta hingga ia ta'assara ngelampeti ya, ngelampeti. Sebab apa? Oleh wau zikir dirasakna hatta ta'atharu bi hararatihi panas. Panas yang zikir mengandung makna harus hatta yata'atharu bi hararati. Yen durung rasa panas ana awal wau wis biasa pinter ya ora. Biasa dalam pengertian ada pengaruh akhlak tapi jiwa itu terasa juga. Biharati hingga ketika rasanya panas iku menjadikan oleh iku wau min jama'il badan sakabehna awak panas sikile panas sawake panas hatta takatsaro biharati jami'il badan sakabehna awak sehingga ya hisu niku oleh pun rasakan aluse yahtariku jami'an ajzaihi fasidati sehingga milik ya anase niku maring seluruh awak bagian-bagian sing mau rasane pangan yahtariku jami'an ajzaihi bagian daripada awak ya jami'an ajzaihi juz niki seluruh tubuh rasa bagian-bagian mana oleh panas itu yang akan memberikan manfaat asal labat seluruh latifahna alu semaring zikir la ilallah kena yahtariku ngopor hingga waktu oleh niku mau jami ajzaihi al-fasidati fasidah niku sing rusak sing kena penyakit dua unsur akibat dikit cepat lah efek yang lain latifah yang lain muncul. Nah, monen bakil dadi medhit. Kok muncul dewek? Orang perhitungan otak orang muncul. Iya. Sing monen hasud ilang. Lah kok anggere wis pengaruh yang zikir wau yahtariku min jama'il badani ajzai bagian daripada yang negatif ilang. Sing ana latifate halus muncul. Nah, dirasane tambah sabar muncul kue apa wow tembak gawe tambe itu ayo muncul batak niku bapak nawang sing nyegah kaya nyolok kan pun melas karo wong sing musuh
Kan wong umum kayak aku. Itu nanti dengan sendirinya apa sepuh sudah wis praktek, wis pengalaman mulai muncul. Kasihi orang sampai bisa boleh. Nah, niku bukan karena teori apa, tapi dipraktekkan, berarti beliau dulu seperti itu, seperti kita. Beliau kan sering ngomong. Jadi dengan cara zikir yang benar, nanti muncul sing lorot dijajat mepelelang mepel. Nah, liane sing kenang orang zikir muncul. Yo niku, mulane hebat niku. Jadi kok perlu sih panjenengan mau orang tahu kepengin jadi muncul. Sejen karena saya kepengin terus tapi orang pengen tapi tahu kelakon. Kok orang tahu kepengin tapi kelakon terus nyimpan kakon miling diri. Oleh kayak begitu. Saya itu udah tuh di orang kelakon. Suka menang bae semua ngebrukti. Orang ngandel sih ya. Masya Allah. Wong niku Quran. Jadi yakin entuk sing kadang-kadang kita monggo muncul mulane zikir menjadikan oleh wong tingkat makomul yakin. Dengan zikir yang benar, yang utama tingkat yakin itu mudah. Mulane ana zikir esirajab bae yakine maring Quran ya wis susah. Nah, mulane wau binuril jalalati fayahitu ala mahalil latifi kulliha. Alus yang latifah itu kena. Jadi nur cahaya yang maring jalalah kena. Mulane kok dadi wong niku sempurna niki wong kaya Kanjeng Nabi. Yen Kanjeng Nabi langsung sing nyetak Gusti Allah kali kita ilmune teorine ana terus dipraktekna dikasar sebab bobote lawane karo bagusnya hasanat karo sayyiate esi bobote pada malah kok suwe-suwe bagusnya maring hawa luwih kuat alane kok suwe-suwe kaya gitu. Anggere si bayi ceprot lah kowe ora ana hawa tapi kosong kaya niku. Anggere ora cocok karo roe nangis kaya niku. Anane kok nangis karo merem ya enggak si bayi mesti dhewe ora arep bisa melek tapi kok melek bisa tur. Mau sesuatu kaya pribe maksud kula. Awan sing kaya bayi apa wis. Nah, dan kita bawa makanan berwarna maksiat macicil tapi berpengajian. Jadi orang tapi jeruk di sebelah Niki sing koyo niku wau kula panjenengan mau dipun sebat cahaya nurul jalalati fayahitu ala ma'alil latifi. Bagian cahaya kalimat zikir mulane sing diprioritaskan zikir jaharnya dulu. Ya niku sebab pengaruhnya dari zikir jahar menyangkut seluruh latifah. Tapi yang dikirim kofi hanya aktivitas yang aktif. Nang ngriki opo ini nyambung beli sih. Bonek kula boten nyambung. Wah. Iya jebule bagi orang muktadi itu zikir jaharnya yang utama dulu. Sebab yang akan merubah sikap itu. Jadi yang zikir jaharnya usaha kayak itu ya mulai faktor yang mendominasi manusia jiwa namanya nafas itu tadi dengan zikir jahar. Sebab oleh apa? Sebab oleh zikir mau binuril jalalati fayahitu telah beting luberi mari milik mahalil lataifi seluruh ya perjalanan roh yang ada di dalam manusia itu kenang latifat jalalala ilallah. Wow, sebab apa? Sebab akulah wilayah roh tiga ilaha dua ilallah dua. Jadi seluruh 7 latifah merasakan jahar. Itu ya bolak-balik ngomong kayak kita beko ribu apa mana orang film ngaji kan bisa susah. Pol-polan yang pol tersinggung mantap. Nah, kayak sudah ya gue, wah,
Sehingga merasa dan seterusnya itu sudah di tengah perjalanan. Nah, ini kudu hati-hati. Nah, sehingga proses untuk menjadikan orang kehidupan yang dikirnya meningkatkan maqamul iman, maqamatul dikirnya menjadi meningkatkan tingkatan yakin. Ya, tingkatan yakin mudah. Mari apa? Allah. Sehingga kok perubahan mesinnya mau jiwa namanya roh itu dari 7 latifah benar-benar ngerasa. Ya, niko. Nah, mulane ketika melakukan zikir wau, kula langgangan sedaya supaya oleh zikir siji menjadi sebab kula panjenengan paham wau kullu man lam yattaqid lahu syaitan yursiduhu ila al-khuruji an hadhihi sifat wa huwa asilillahi wa li rasulih. Niki supaya dipahami jeroane ya. Sebab yen ora kok sepintas kilas kulit tok wah jero sapa bisa terjadi kaya. Sebab mau Qur'ane sing dadi sebab ngendikane Allah berbahaya bagi orang yang penyakitnya dibiarkan ya. Ya wa amal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matuhum kafirun. Jadi sing nanti termasuk terakhir membayangkan matinya orang Jawa ini. Nah, niku naudzubillah. Ketika terjadi semacam itu sebab li'annahu la yahdati li tariqihi. Nah, sebab apa? Mau wong sing orang ngerti ya cara wong sing ahli paham ilmune sebab menurut Imam Ghazali la tabattus sifat sehingga dia maqamatul yakin minta atau pikir muga sidat. Nah niku wong sing disebut mursyid. Ya, mursyid itu orang yang nalkin namanya mursyid. Nah, yang wis kaya niku wae ila khuruji ala sifat bisa sawise nodongan prakteknya ibarat kula gambaraken niku zikir merupakan obat ya untuk menyembuhkan penyakit karepe niku. Nah, sebab apa? Li'annahu la ya'tadi la wong sing nuduna penyakit lan obate niku mursyid. Jadi litoriki ini dalam dalane opo al-ilaja walau likalfit walau taklifi ya senajan iku wong menguasai la yanfa'u bi ghairi syai'in. Jadi maksudnya si bisa nuduhaken penyakit lan nambanane niku mursyid bisa nuduhna penyakit lan bisa nambani dalam pengertian cara yang ditempuh menurut petunjuk Quran. Nah, mulane wae penyakit dituduhaken riwayat niki dadi anak nalkinan yaiku ana wong arane Abdullah bin Ubay ngomong nyong iman. Dadi kasale wonten ngono kaya niku judulnya lah kaya maneh. Qurane kalaten arah bon ila kiri niku. Nah, salah niku. Dadi nuduhna penyakit mari Allah mari kanjeng Nabi mboten ngawur. Lah niki wong pas sing wong ngerti kaya kanjeng Nabi, lah niki wong sing nerusna. Kaya Nabi ya dudu Nabi tapi sing ati aja ngomong debat kepo. Bisa ngerti ana penyakit sing nuduhna Allah mari kanjeng Nabi sebab ana wong Abdullah bin Ubay ki cekelen mau cerita wong sing cerengeng. Kowe Qur'ane kaya niku. Dadi mau nek kanjeng Nabi paham artine wong syahadat ya Islam, iman Islam. Artine kaya bareng wis hijrah ke Madinah jebule ayat Quran itu berarti baru sadar muncul dawuh ya ayyuhal munafiqun. Oh, lah niki istilah munafiqun niku barang wis muncul ayat niku. Maudhan ya ayyuhal mu'minun, terus ya ayyuhal kafirun, ya ayyuhal munafiqun. Niku wau ya ayyuhal fasiqun, wong sing fasik. Jadi klasifikasi dia ini sempurna bisa mendefinisikan manusia yang seperti apa orang disebut mukmin. Nah, ini ukurannya. Jadi sini nuduhna Allah. Mulai kudu nganggo ilmu, yen ora bisa ngupaya.
Kanjeng Nabi baru yang kayak gue diwerunake lah namanya Abdullah bin Ubay. Kanjeng Nabi tahu. Nah nanti Kanjeng Nabi juga dawuh lagi. Ya. Lah makanya kalau pun saya itu pripun sing nuduna lah jawab ya wa ana wow babdare tuba niku jare Abdullah bin Sulami orang seperti zaman Rasul mendapatkan keluberan ilmu sing Kanjeng Nabi niku tergantung ing dalem oleh demene karo Kanjeng Nabi. Jadi sebab temriku disebut keterangane ikhtilaf berbeda-beda antara satu sahabat dengan sahabat lain keluberannya ini Kanjeng Nabi. Saking Kanjeng Nabi mari para sahabat beda-beda orang pada. Nah, jadi nanti ada dawuh dipun sebab Abu Bakar As-Siddiq. Sebab apa muncul istilah As-Siddiq? Nah, sebab si koyo niku wau beda. Hubungan ruhnya dengan Rasul mengakibatkan makna keluberannya sapa Kanjeng Nabi. Begitu juga orang-orang yang dianggap dening Kanjeng Nabi liman ro'a man ro'a. Kita juga begitu, keluberan sejauh mana tergantung urusan hati ya. Nah, mulane wau ya kadang kita lah tak ikhwan sih ya, baru gurune be ora susah. Ya gurune siapa itu berbeda. Sehingga kadang-kadang wah, ini banget yang menjadikan ilmu simplik ya. Sehingga singkoyo niku wau temriki pun sebataken hatta ya wau li'annahu la yahtadi li tariqi il alaji walau taklifat. Ora bisa ilmu syariat kula panjenengan walaupun wis dari keyakinan mantep nggo nuduna perkara sing pelik nang roh kuwi angel. Susah. Mulane wong ana wong ahli syariat ora cukup. Sebab orang menjamin ilmu syariat. Sebab orang keluberan sing dadi niku sing keluberan siapa? Lah nahu ana dawuh. Tuba liman rohani wa amana bi bejawa sing weruning ingsun Kanjeng Nabi oleh iman siji. Sinten? Para sahabat. Sahabat. Lah sawise niku tuba liman rohani wa amana. Weruh karo wong sing weruh. Wong tabiin weruh Kanjeng Nabi beli. Orang menangi lahir menangane Kanjeng sahabate Kanjeng. Nah, niki wong mutung yen weruh ora weruh Kanjeng Nabi tapi weruh sahabat. Lah niki namanya wa tabi'in. Niki ngandel apa sing diaturaken sebab niki wong keluberan. Nganti ila akhir dari nganti dina kiamat wong sing weruh karo wong sing weruh sama mursyid. Ya niku mulane terpilih walau taklifan la yanfa'u bi ghairi syekhin walau hafadhu alfa kitabin walaupun apal 1000 kitab. Sebab lah jaminan nih. Yang mursyid kan ada jaminan. Liman ro'a man ro'ani. Sebab mursyid niku wong sing weruh karo wong sing weruh sebab oleh niku sing dijamin anane wong wa amanah. Ya niku tapi syariat apa? Syaratnya asal ngerti bae kan ora diulang ora salah. Jadi balighu dalile balighu anni walau ayat dan sampaikan walaupun kamu ngerti ayat. Tapi nang repot sing diajar. Sebab apa sing diajarkan roh? Harus izin lampe-lampe nyopanalke dheweke beroe. Kesijalaton panalkin kepribe. Niku gambarane koyo niku. Mulane kecuali Madun juga sahih. Nah, sehingga setiap wilayah bagian daripada al-syahrat dia mampu memprediksi bagi muridnya atau yang sudah ditalkin. Nah, niki sehingga mengko terjadi proses sing menjadikan hal-hal semacam itu di dalam maqamul yakin, tingkatan yakin ini Allah makin cerdas sebab oleh anwarul haq cahaya kebenaran. Ya, jadi anak voltase niku enten naik 5 watt 10 watt sampai watt. Sebab kalimat thayyibah niku wau taksifu
lidzakiriha buka mari wong zikir. Nah, apa sebab oleh kaya niku saking anir roda iri sifatil hayawan. Nah, saking faktor unsur-unsur sing nutup ala ikil unsuriyati saking bagian unsur-unsur apa? Unsur-unsur latifah anak itu sing dijajat loro niku bisa majurna sing negatif jadi positif, sing normal jadi abdol. Niku kaya niku. Jadi akhirnya apa? Sebab oleh kaya niku bisyartin aktuha biqalbin taqi. Syaratnya oleh ngalaman kebuka ulumud diniyati wal asrarul ghaibiyati wa tasyhadu min anwa'i tajalli perkara telu muncul ning wong mau sing dikira bener wau sing nglakuraken sampai hatta ya ta'akhir terati muncul ilmu laduni terus nara asrarul ghaibiyah ilmu asrarul ghaibiyati gaib nomor 3 wa tasyhadu min anwa'i tajalli perkara telu dhewe kita mari wong mau sing dikira prosesnya wis pinter menjadikan benar muncul wow wa takhallat minar radaili wa tahallat minal fadail sing negatif ala ilang terisi dari beberapa kebaikan. Nah, wa tahallat itu terisi ya menjadikan fadail sing utama terus makin nikah sampai di maqamatul yakin tingkat yakin juga. Nah, yang wis terjadi proses kaya niku wonten mriki layan fa'u bi wali syai ora ning manfaat walau iku wa hafadhu alfil kitabin apal 1000 kitab tidak mungkin apal 1000 kitab untuk menjamin daripada untuk menghilangkan penyakit darinya. Nah, niki kata-kata gitu. Nah, niki dasarnya dudu hawa nafsune wong sing ngangkit. Oh, engkur. Nah, wae terasakan sing menyangkut ilmu niki walau hafidho apa ilmu di dalam alfin kitab. Sebuah kitab. Dasarnya apa? Wong apal sebuah kitab itu bangsane wong sing wah, kayak Imam Syafi'i ya. Niku mawon do ngalap tarekat kabeh niku. Ya ora dianggap darane pribadi. Sebab apa muncul ini? Sebab dene Quran. Afara'aita man ittakhadha ilahahu wa adallahu 'ala ilmin. Ingsun Allah wis nasaraken ing atase pira-pira ilmune. Ki sing apal alfi kitabin niki sing nasarna Allah. Sebab apa? Mau nang ngarep sebab oleh nama nuruti hawa. Bisa sana. Wong kene terus malah nuruti hawa. Niku mulane bisa sana niku. Wa adallahu ala ilmu lan ingsun Allah nasarna ing atase iki wong ing ilmune. Duwe ilmu dilakoni, tapi oleh nglakoni nuruti hawa. Sebab kula kenging ana siji gawe. Ya, kalau si guyonan, anak wong mutalkin lah. Kalau niku ibaratnya bakul es, panukan kalau kampanye bubur keliru. Jadi sampai ngomongan gue prime maksudnya. Anak jahit, dakwai laris, berarti takin torekot, boleh dakwai nyemung contoh apa jawabnya kayak gue kan usahanya es. Yang kalau ibaratnya niku ngoprak-oprak wong gontoku segar berarti kan kalau mereka dengan jadi sampai orang gelem dakwah orang gelem torekot sebab dewek kiai syariat. Jadi gue pasti orang mangan. Jadi dakwah menurut teori syariat. Niki wis enten wong sing kaya niku pedomane apa maneh gelem talqine. Wong niate mondar-mandir dakwah wis kampanye yang daripada tuku dodole patin bukan langkah audio. Berarti kan menuruti ya. Lah niki Qur'ane. Lah kaya kowe karepe sapa wong dhewek nanti ora bener nek ora ikhlas kok dilakon bisa dilakoni. Nanti kowe omongan. Ayo. Kula kan bisa nih ya. Ya berarti kan keliru bisa ngomongnya ke betul kayak aku. Berarti boten sadar apa ora niku dia
sudah klebu kategori niki. Wa adalla lan ingsun Allah wis nasaraken. Ya. Adalla Allah ala ilmin. Allah wis naraken ing atase ilmu iki wong. Wong sing wis disasaraken. Wa khatama ala sam'i wa qalbi. Allah niku wis nutup ing pira-pira pemrungon lan atine wa ja'ala ala basarihi hisyawa. Wis ora kupinge pituture wong tok cukup. Ndadekaken sapa Allah basiroe atine ketutup hisyawa luwih. Wah diotek-otek wis ora bisa. Niki dipun sebat wa ja'ala ala basarihi hisyawa. Basirah niku basarihi mata hati. Jadi dengan pertimbangan apapun dia sudah kuat omongan mau sehingga tidak akan ada. Lah terus Allah fama yahdi min ba'dih. Ayo siapa sih bisa nuduna maring wong kiye? Wah, tantangane Quran semua. Fama yahdi. Ayo sapa sing arep paring pituduh. Min ba'di sawise ingsun Allah nasarna. Niki Quran mulai muncul kemriki ngendikane wa itu fi kitab walaupun apa sing kitab niki yen Allah wis nutup ora wah mulane mangke kemriki pun sebab zahiral ismi biar mereka itu bicara macam-macam berarti memperbanyak dosa niku ya niku mulane jawabnya ngomong sing kaya kowe diem ya itu urusan Allah. Wis harus diladeni. Mulane muncul tambe ayan itu mari kok kayake primen carane biar Allah itu. Sebab kalau yang terlalu over berarti lawan Allah. Allah wis gak bawa yahdi. Berarti nyokon ngomong debat macam-macam percuma. Wis dilem apa iki? Niki ki ngomong ngerti kaya niku. Jadi sebab muncul dawuh pun apa? Sepuh, tapi sebab wis tau lakone, didalili ya percuma. Wis Qur'ane ana. Wa may yahdi min ba'dihi afala tadhakkarun anak sapa sira ora do duwe akal. Ora do mikir. Mulane wis biar saja. Jadi kita tetap proses berjalan. Niku termasuk kita penjenengan niku ngoyok najat biasa niku belum ada dipoyok sak suwi bele sebab karena wis sampean leren yo mesino macam ora rapat mateng-mateng pati-pati loro dikesukan ana sing ngomong sampean sing paling didemeni sing paling dicintai primen nyokapon sing paling demenin sampean siapa sih? Bojo ya. Lah tole ngomong kayak gue tole primen sampean. Allah, mau wis lama nih ya. Wah, susah nih. Lah niku mau ngadep pasti niku kok Quran kok. Yen ana wong urung talqin dadi talqin ke mudah klase. Ya, cara Quran innalladzina taqau innalladzina taqau nalikane wong padha lakone takwa. Innalladzina taqau idza massahum ta'ibun minasyaiton nalikane ana siji wong sing munggah takwane bayang sokan dadi kiyang Jumat mau nang jam tengah rola saiki jam 10 wis makan nikah. Ya, sepupu tombo ibadah. Nggih kok teka setan sing nomor gilirane sejen karo setan wingi. Grentes setan sing katon maupun sing ora katon. Dilalah muncul setan sing katon sing bojo. Demikian contoh. Sebab ana ora dikir, seke wis talqin kabar. Maune ora dikir dilakon satu masa. Berarti ningkat. Lagi mesti muncul masyahur taifun. Perasaan baik yang keluar dari luar maupun yang tidak keluar dari luar. Sing jaba mau atau menteles wong sing paling disenengi sampean. Wah, niki yen wis kaya niku ngerti ya minasyaiton, kowe sing setan. Nah, primen penyelesaiannya yang pantakon ning awake kula sampean ketemu kaya wong Qur'ane ya ana sih. Jadi ora usah ditolak kayaknya.
wis gadepi samestine ya wis yen wis jalan keluar jawaban menurut Quran masyaallah itu minasyaiton tadzakkaru balik mana jawabnya jare Allah dzikir ayo dzikir malah domo iya sampai kok tambah apa dikira ning ngadep wong sewok jangkele tambah iya tapi main Quran kayak kowe sih tadzakkaru lah sing pun gua apa leren nyong takon jadi sampai leren baik oh kowe jawabe nang Quran tadzakkaru fa idza hum mubsirun maka nalika iku ana sapa sira mubsirun oleh basira wa Allah sing panulungi anggar kita ini nulungi meneh duit to duit primo nomor mangkat dadi males mbok dadi males sing perintah siapa mon ini guru nyong ora tau perintah males amel lu dicik nenteng dikir singkat kena proses sih kaya secara otomatis kaya no orang ini orang melu repotan iya dah repot wah anak biasa kayak masih gara-gara repot tetap sampai rudu sampai suka ninggal rekod ya anak ya niku lah niku mulane ngaji ya idza masa ta'ifu minasyaiton tadzakkaru jare Allah pun do dikir maring oleh dikir sing kuat pas butuh dikuatkan terus dan nonton betang juga dikira-kira mandek boten ta boten boten prenan boten perintah pun kuliah subuh sih ya boten perintah ya bener loh belum nah niku baiklah menanti Allah yang akan memberikan basirah petunjuk baik maring bojone maupun maring awake ya niku cara wong liya mongko wong liya pantiben petunjuk aya mulai anak siji wali belajar ilmu tarekat ya ngono lah apa-apa barang pelaku paling masjid karo santri dodok kon maghrib mangka wis paling mlebu dodok dijogeti dene bocah kae jano ya boleh botol karo nenggak ya kan liwat ae lho sampai priben sampai umpama jadi wali wong turun wali sampai orang-orang ke si wali kan maring masjid dodong remaja nggawane botol nunggah orang nyekel gitar kan laku bisa lah sampai nang ya ketemu kayak ke priben bukan jadi wali sampean ngurung dadi wali ya masak lakon bukan wanjo kelas mono lan wali donga ya Allah Gusti mugi-mugi Allah paring petulung datang remaja-remaja niki dongane niku supaya diwen hidayah supados diparing pitulung Gusti Allah jerit santene krungu bisane panjenengan kan wong sakti hebat beli gelem disigek sih ora sigek ora mempan gitu niku begitu wis pragat amin sanane amin bocah gayar-gayar botole tampokna ning batire blak nyekel kita tampokna ning batire blak mendem tapi nyekel botol tibane maring gletak kabeh alhamdulillah begitu lah ke hidayah lewate botol dadi ora mesti mulane dongane hebat tak pikir gitu niku donga sing paling manjur tepat niku. Wah, ngene. Wow. Dadi niku wis ora simpan hukume sapa. Upamane bocah dipasi botol isi separo kan ana isine yo teplek yo wis lelet. Lepok gitar plek pas nang hidup nang. Lepok yo wis yo. Jebule ana siji wong ora rumun mriku. Ombo kepada kelut dewek. Jadi ini melaku. Niki pripun terus itu si Brinyong wis masih keadaan omah. Dan niku
sing koyo niku bisa terjadi. Mulane ya wau ilmune wau pada putulis sifat. Jadi setiap saat harus diilmoni, tahu diamalkan, diyakini. Insyaallah mungkin insyaallah paling inayah. Macam-macam selalu pelebiran agen guru-guru kita. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.